Lamat wis katon tejane yen berangkatan menjar. Nggih, matur nuwun, Pak. Gendenge dereng malah sawere riyen ngoten iki pripun? Natian wujud demong paksi. Sampeyan iso berjajar-jajar karo para bintang tamu men jenengan ndang iso kedungkrak kaya Mbak Tatin, Mbak Lisa ngono kuwi ya. Amin, Pak. Iki wis dadi bintang tamu lho, Mbak. Lah iya. Kamu FYI. Apa? For your information. Ya. Ini udah jadi bintang tamu. Bintang tamu harian. Piye ta? Nah, iki sampeyan iso berjajar-jajar karo para bintang tamu men jenengan ndang iso kedungkrak kaya Mbak Tatin, Mbak Lisa ngono kuwi ya. Amin, Pak. Iki wis dadi bintang tamu lho, Mbak. Lah iya. Kamu FYI. Apa? For your information. Ya. Ini udah jadi bintang tamu. Bintang tamu harian. Piye ta? Heh, piye Bintang ta? tamu harian Mbak Tati. Ning Madangkaran. Oh. Mriki kacir selawe bayaran. Ora iso tanggal 18 bintang tamune awakmu. 18. Heeh, tenan kuwi. Oh nggih. Heeh. Ten pundi ta? Teng Ponorogo disane lali Mbak. Pokoke sok dalange putune cilik sing gedhi umi. Ayo. Tak ngonoke. Ayo. Nggih, sinden pusat tok. Ha iya. Pusat masalah. Boten jenenge penonton niku. Nah. Yo lagi sak bawane komplite iki. Ayo. Nggih. Yo umise. Yo. Natian wujud demong peksi. Golek isi podang jenar ibu bunga nyanding bisa dadi nyanding bisa buka celuke wae ben ditampani karo kendang. Yo, sampean sik. Yo, cidok lu. Esuk awan ning omah
batin ya Pak. hormat ini sebelahnya urung. Iki anyar kok sian panjenengan. Oh, mulane iki sing mendina melu. Iya. Oh, anyar kabeh ta iki. Oh. Rinasa sayang pamikirku
lantunan mbakmu. Ayo. Lamat wis katon tejane yen kok gede men tak kok ora. Yo. Bacane sarawa asli ya, alhamdulillah. Piye? Sugeng dalu. Ayo. Kudune lek bintang tamu ya bayake seragame ora padha karo kancane ngono. Lah kula diseragami lho, Pak. Karo sapa? Kalih ibu wau. Lah gelem. Lah bintang tamu nggih kaceke selawe lho, Pak. Lambemu. Ngono ora oleh seragaman. Ngono lho ora ngetok-ngetokne karo bapakmu ora. Lah aku memperjuangkan aku matur karo Mbah Parno. Mbah mangke bintang tamune mumpun sinten-sinten jenengan senengane lak umi to. Nggih padahal mangke lak mesti katut. Nggih katut ning kedah dadi bintang tamu. Lah ngoten iki tambah anggaran pinten? Anggarane tambah sementen Mbah No. Mbah No mung manut wae mergo aku matur karo Mbah No. Lah aku ora matur karo Mbah No bengi iki wis dadi sinden biasa entukmu ya mung 250 ngerti ora? Ngono kuwi. Lah nggih lah niki wau berarti kula asale 275. 275. Nadyan 275 anggere disyukuri insyaallah ora lokak parantine malah saya kebak ngono ya. Amin. Jenengan nyuwun persenan napa mboten? Nyuwun persenan mboten? Oh, ora arep ngreget-ngregeti tanganku. Ora. Gur dhuwit semono yang perseni. Ayo. Pol-pole arep tukane cilok wae. Ayo ngono kuwi. Matur sik ayo karo Mbah Parno karo Bu Kasmini sekeluarga. Ayo. Wilujeng dalu Mbah No kalian Bu Kasmini. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami
panjenengan sampun kersa nresnani kula sak rencang-rencang Madangkara. Mugi-mugi panjenengan rezekine tambah kathah. Amin. Tambah barokah. Amin. Sehat panjang yuswa, Mbah. Amin. Mugi-mugi nek panjenengan sampun kathah rezekine melih, jenengan enggak payang melih nggih, Mbah. Mungkin bintang tamune kula melih. Ya iya. Bener. Neng nadyan kaya ngapa lan kepiye gandeng Mbah No iki lak tresna banget karo sampeyan. Nggih. Mumpung disekseni karo warga masyarakat ing Pangkur Kartoharjo ngawi kene, nuwun sewu Mbah No timbangane mung wira-wiri dledar-dleder. Lah nggih. Mang mriki Mbah, mang mriki. Jenengan lak seneng kali Umi, mang salaman kali sinden Umi Hafifah mriki. Ayo. Niki putu jenengan. Ayo. Mriki Mbah, mboten napa-napa. Pancen penggemar kula niku sepuh-sepuh. Iya. Khusus sepuh-sepuh penggemar kula. Ora apa-apa, sepuh malah penak dikeroki turu kok. Mboten napa-napa. Mriki Bana. Ayo. Monggo Mbah. Nggih. Ya Allah. Dipapak dipapak rada medun rono sampean. Iki lho. Piyai Sembodo, piyai sing jan luar biasa ya iki. Ha, nggih, nggih. Monggo Mbah. Mriki Mbah. Ora yo nyawer. Sekedap Mbah, men disuting teng streaming jenengan men dipirsani kali piyai kathah nggih. Sameneika mang paring dawuh, rasane dalu menika pripun? Ayo cobi, nggih. Diolure to. Nggih. Raose. Oh, sedahar lho, Pak. Ayem. Napa? Adem, raose ayem nadem. Adem, ayo. Nggih. Seneng nggih. Temen Nggih. sedaya sami ningali danten. Nggih, ningali sedanten. Nggih. Terus kinten-kinten mangke danten. Nggih. Terus kinten-kinten mangke sak sampunipun mirsani pagelaran dalu menika mongko ing rawuh samunten kathahipun. Kinten-kinten mangke menawi mantu putra-putri jenengannya ajeng wayangan melih napa mboten? Nanggap melih ngoten. Oh? Nanggap melih. Sing seru nanggap melih mboten? Nanggap melih. Disekseni danyange Pangkur. Nggih. Selek mantu ora wayangan neh lek nek celorot ijo dawa aku ora tanggung jawab. Nggih. Nggih, ngaten niku. Niku sinden favorit jenengan Umi Hafifah. Pripun niku Nggih, tiyang kula niku badhe paring- dikapakne, Mbah. Lah dateng. Jenengan nek pun panggih kula terus kula dikapakne. Yo njaluk gendenge podang kuning kok terus tak sawerno. Saestu lho nggih, tapi Iya. ampun selawe lho ya. Boten. Piyai Sembodo. Oh to, monggo. Nggih, Podang siap. kuninge. Nggih. Dileksana. Walaupun salaman dereng kali Umi. Dereng. Salaman riyen. Sampun lho mau Mbah, tapi Kesopen. mboten napa-napa lah. Nggih. Didobeli. Nggih. Diambung astane men ketularan sukses. Nah. Pangestunipun nggih, Mbah. Nggih. Ya, amin. Bar kuwi mesti tangane Mbah No iki seminggu ra diumbah kuwi kok. Teh niki dicekel terus lho, Pak. Niki kula ya Allah. Kula goceki terus nih, Mbak. Nggih. Niku kula goceki terus niki Kajeng pripun? Duka nih kok kelet mau ini disawer ketok niki. Lah nggih. Nggih disawer ketok niki. Kajenge nembang riyin. Nggih, Mulai nembange nembang apik riyin. nembe dipun sawer. Ya. Khusus podang kuning jenengan pinarak teng mriki mawon riyin. Mergo yen kondur mriko mandhak melih, mangke lek nyawer kaduan gitu. Nggih, Ayo, nggih, Mbak. nggih. Pun jenengan mriki. Jenengan mriki mawon nggih, Mbah. Kula tak mriku nggih. Men Nggih, nggih. Pun. Nggih. Jenengan nembang mboten? Mboten saged, Mboten saged. tukang macul kok. Oh, nggih. Tukang macul Nggih. bekas mini ya. Nggih. Radi mriki lho Mbak No mangke dawah lho. Nggih. Oke. Nah, gitu. Nggih. Iki kaya nang tengah sawah ngono Mbah No momong putune karo nggawa kombi. Nah, ya. Kombi niku napa, Pak? Takono Mbah No, kombi napa, Mbah? Kombi napa, Mbah? Nah, nika mriksani teng Wiking. Kleser pantun. Oh, Kleser ngoten. pari. Kopi niku. Rong engok, Dik. Dereng inguk kula. Iku kombi, kuwi mergo duwe kombi pirang-pirang kira kena nanggap awakmu kuwi. Oh, ngoten nggih, Pak. Ayo. Amin. Ya lho. Kena gawane lah. Nggih. Nggih, matur nuwun, Pak. Kula mboten saged
kederep lho. Lah iya. Gendenge dereng malah sawere riyen ngoten iki pripun? Mungkin pancingan riyen. Oh, ngoten. Yuk. Ayo. Natian wujud demong paksi alus manis nangsa Ingkang jenengan remeni saking Umi Hafifah iki napa nimbahno? Sowantene jen tuweteh sanget niki. Wantene teteh. Nggih niku. Lah larene ayu mboten niku? Ya ayu sanget. Ayu. Nggih. Suarane teteh, bocah ayu nggih. Nek biasane anggere nek piye munggah mongko Umi pas nembangi nyawere minimal 3 juta kok, Nduk. Ayo didolne diesel no ae. Guyon. Yo. golek isi podang jenar ibu bunga nyanding bisa dadi niku bawanipun sampun dipun aturaken Mbah No nggih dening putu jenengan Umi Hafifah nggih Niki pripun langsung nyawer napa mengke? jenengan kula malah isin jenengan piye Om Bang Sulono Om sing nampa awakmu lho nggih pantese to Mbah Pantese iku ya nek wis bar jane. Nek urung-urung disawer iku gek-gek mandek. pun kula nderek mawon nderek Mbak No, jenengan. Mbak, Ya, dalam. masake Umi niku lho, raine malih kaya kota amal iki lho, masak. Nggih, lha niki kados pripun iki malah aspal niki. Nggih. Pun to merdeka kemawon wong nyawer ya alhamdulillah wedine ora ya kebangetan jenengan. Nggih. Guyon Mbah, guyon. Nggih, nggih. Sehat, nggih. Amin. Nggih. Niki kajenge nembang sik? Nggih. Oh, nggih, nembang Om. Nggih. Om. Jenengan Nembang. kasih mriko segede Mbah No, segede. Nggih. Mangke ndak keselintak sampean. Pun mriku, pun aman ta mriku. Ya. Umi Hafifah, yo iki ratune podang kuning men ngaturake tembang klangenane Mbah No. Ya. Yo, buka celuk Podang kuning. Yo.